Voice is called. Ana wong takbir kok gawe gelut, takbir gawe ngilokno wong. Niku wis mboten bener. Ngoten lho. Wong takbir kok ngajak wong gelut niku nggih mboten bener. Dadi ana nggene dhewe-dhewe. Wah niku Kanjeng Nabi kan perang nggih maca takbir, kan perang mbek wong kafir. Kan kebaikan niku. Kadang nggih ngapunten nggih, niki penting jenengan resapi. Kadang wong ngucapno kalimat takbir iku belum tentu tujuane apik. Belum tentu. Simbol la ilaha illallah ya belum tentu sae. Tergantung misine visi misine nopo. Kula kan nate matur ten jenengan. Sing penting niku tujuane apa? Masya sing disebutno niku takbir simbole la ilallah tapi misine kanggo tukaran, kanggo ngilokno nggih mboten bener, ngoten mawon. Penting kangge jenengan. Terus niki kok kata nggih waman lan wong saa kang elek khuluquhu apa ahlake wong min ingsanin saking menungso au bahimatin lan raja kaya. Sunah diadani ngoten niku. Ya ojo banter-banter. Ana wong kok akhlake kok elek no. Pas rada turu bisik ana Allahu Akbar, Allahu Akbar. BPI iso sadar. Lho memang ngoten aja. Lah mboten saged lho wong biyen niku kan ana ae. Yai niki anak kula kok akhlake mboten sae sih Yai nyuwun dungane Yai sik-sik enten ana aku wae diadani biyene Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar asyhadu an la ilaha sebelum ombekno wis lak diadani langsung kok areke ngamuk wis iki ombekno. Para rawuh jenengan kedah memahami sebutan nggih apa pelecehan apa mesum niku sampean kudu mau apa duduk niku beda. Ana seakan-akan niku pelecehan seakan-akan tapi duduk. Tak contohno jenengan. Niki perlu ning ngaji. Niki sing kula semerapke ambek. Ada sebuah wonten tiang mantri bukan dokter tapi tiang niki pinter aja. Terus sering ngoperasi kecil. Mbok napa jenenge udun, mbok ana mentol dik mriki. Niku dheke pinter ngoperasi. Suatu saat niki tiange crita ki ambek lho ten kula. Gus yo napa kula niki? Kula niki dosa napa mboten? Kula niki mesum napa mboten? Kula niki cabul napa mboten? Apa ana apa bae ngono. Kapan niku ana arek santri pondok iki niku nangis tok kelaran. Awake yo sehat, sembarang yo sehat. Tapi gak wani cerita. Arek iki nleworo sampai pucet. Akhire wis gak betah, digawa nang nggenku. Tak takoni loro apa kok nangis saya. Akhire meneng kok bibire ku ngomong besik-besik. Arek ini izin. Tibae arek iki gak iso nguyu. Lah gak iso nguyu kate diperiksa apane yo. Oh gak iso nguyu. Bingung iki Pak Mantri iki. Waduh ya apa Mbak ya Bu Pak? Tuk kula izin tapi kula pun mboten betah. Tolong sampean delokno ana opone ngono. Ngeten iki akal sampean oleh apa enggak? Dokter meriksa ngonoan niku oleh apa enggak? Oleh nggih? Wis gak betan sampai areke semaput balak-balik no saking lorone. Akhire ngoten didampingi ambek wong tuane sak terus ditutup selambune kudu ngono ditutup selambune kale luru-luruan nontone niki ngeten Pak nggih pun pokoke anak kula waras ya disenteri temenan niku nih des ternyata lubange keluarnya air itu tersumbat ambek daging ana daging tumbuh ngoten lho niki teng kita wonten niki ana daging tumbuh lah niku akhirnya niku sing dioperasi suwer banget ketok tek langsung bior niku. Waras niku. Ya apa Gus? Gak apa-apa, Pak. Masalah malah sampean oleh ganjaran.
Tapi aku ketok-ketoken. Wah, iki sing ngarahi. Ketok-ketoken iki sing ngarahi. Tapi aku ketok-ketoken aku. Wah, arek cek ayune ngono ane cek apike ngono. Wis aja terusno ngeten kula. Saged dipahami. Lah, selagi niat nambani uang bisa dengan cara lain, sekiranya enggak buka aurat, ya ambil cara lain. Dan iki kata akhirnya lak mboten pirsa nggih akhirnya dituduh mesum, padahal niku ancen ngobati. Niku contoh mawon. Wonten malih niki. Kula nate kepanggih lare hafal Quran. Dan kula pernah diundang di salah satu penjara kelas 2 di kabupaten lah. Tapi kabupaten duduk kabupaten mriki wis gak ngomong kula nggih sampean goleki. Terus sing kiraan niku enak, sing maca Quran niku enak. Penak tiange, larine. Sik enom ganteng ngono. Terus mantun acara, kula ceramah mantun. Terus kula dipinarano ten kantor ngundang sange pundi korike kok sekeco. Loh, niku narapidana ngoten. Loh. Maca Qur'ane sae ngoten narapidana. Nggih, kasus napa ngoten. Pelecehan ten santri ini. Kula angsal omong-omongan, angsal monggo. Akhirnya kula jak ngomong. Terus pundi sing sabar nggih, sing sabar. Mboten napa Pak Yai. Wong ancen pun apes kula. Lho sampean nganu mboten sajane ya Pak Yai, mboten sajane. Cuma nggih kula keliru, tapi kula mboten gadah niatan ngoten. Ketika santri kula niki ngafalno ewet terus napa nu mboten setor-setor, kula akhirnya nggih salah, kula emosi. Sampai lari niku kula gepuk. Nah, kula gepuk niku kula cek, ayo apalno ngoten lho, ambek dicekel ngoten, ayo apalno. Lah tangane kan menyentuh badan yang mboten semestinya ngoten lho. Lah kebetulan niku waktu niku wong tuane pas ono, pas eruh ngoten. Akhire wis niku salah kula pun kersane lah dadi pelajaran kangge kula. Oh ya wis, Pak niat sampean sing apik, aja dulangi maneh, diati-ati malih. Nggih Pak Yai. Ten mriki kula eling ngeten para rawuh. Maksiat lak timbul saking syahwat niku gampang disepuro. Contoh. Sampean mlaku-mlaku terus ono kelengkeng gantong ngeten iki, tapi duduke sampean wae tanggane. Terus sampean kepingin, tolak-tolak gak ana wong, moro sampean joko. Timbule maksiat krana apa? Kepingin itu jenenge nafsu, paham maksud kula? Nah, paham. Niki sampean tobat njaluk sepuro beres, gak ngulangi maneh. Contone kaya Nabi Adam itu maksiate teko nafsu. Kepingin man buah khuldi. Ngoten. Lah niki akhirnya Nabi Adam kan didukno ten donya tapi njaluk sepuro rumangsa bersalah. Tapi lak maksiat krana takabur, sombong, angel di sepuro. Malah iso dadi kufur. Contohnya kayak iblis. Iblis niki kan maksiate gara-gara sombong. Ana khairum minhu. Saged dipaham ngeten iki. Orang yang berbuat salah, sampean sing enggak berbuat salah, aja ngremeno. Bisa jadi orang yang berbuat salah niku mengakui salahe terus tobat leren. Sing medeni niki qala Nabi al-ghibatu asyaddu minaz zina. Sampean pahami niki. Ngrasani gunem eleke wong, nyebarno aibe wong, iku dosane luwih sanget tinimbang zina. Zina lho. Duduk mesum lho. Duduk cabul lho. Zina lho. Zina mbek cabul beda lho. Cabul paling umek-umek, ngambung, ngoten niku cabul, mesum. Tapi lak zina iltiqa hitana ini tetemune pesunatan loro. Dosa gede.
Tapi Kanjeng Nabi tahu al-ghibatu asyaddu minaz zina. Sahabat tang, "Lho kok sakit Kanjeng Nabi? Kok sakit Kanjeng Nabi?" Nah, ini Kanjeng Nabi atur. Kadang wong zina kecekel dihukum utawa gak kecekel terus dhek tobat nangis gak kepingin ngulangi maneh. Tapi wong sing wis ero ngilok-ngilokno buka aib dirasani jebus ndi sampai nular-nular. Wonge wis tobat, ambek Gusti Allah ditobat, sing ngrasani tetep berjalan. Paham maksud kula? Sing ngrasani terus sing ngelokno terus, niki dosae terus niki. Sedangkan sing bersalah wis to. Saged dipaham maksud kula? Wa iyadzubillah, ana wong mesum. Ana wong cabul. Terus salah ya salah, diproses-proses, lebokno penjara wis. Kadang dhek sadar, tapi ya Allah salah kula Gusti, salah kula. Nangis dhek. Diputusno di penjara 10 tahun umpamane. Dhek tobat terus sembayang tok, mungkin apa enggak? Tapi berita wis jebus ndi. Sudah 5 tahun mbek Gusti Allah di sepuro wis gak nglakoni, tapi sing ngilokno tetep berjalan. Dosa apa enggak nih? Saman kok meneng ae? Dosa apa enggak nih? Sing di ilok-ilokno wis tobat, sing ilokno tetep berjalan. Makanya sampean lebih baik meneng. Karena bisa jadi sing bersalah wis disepuro ambek Gusti Allah. Tapi sing gunem terus gak mari-mari. Lah kula bijaksana. Artine salah ya salah, prosesen ukomono. Mari ya wis, aja diungkap maneh. Kula niku nate dikengken berangkataken tiang sedo sing sedoe waktu mendem. Kula tangleten jenengan, sedo waktu mendem nu sae napa awan? Ayo ngomong sae sampean. Waktu mendem terus mati. Niku matine api apa elek? Elek. Pun elek matine. Terus lak wis mati ngoten niku dawuhe Kanjeng Nabi, wong lak wis mati lak ancen wong apik gak perlu kon unggul-unggulno kaapiane. Ya seksek ana apik ae. Krana guru mesti kaapiane diterima. Terus wis mandek. Wong elek gak perlu kon elek-elekno lak wis mati, sebab eleke wis mandek. Lak mati kan mandek berarti. Wis gak nglakoni maneh. Wis gak usah dilek-ilekno maneh, wis mandek, wis mati, wis mari mandek, gak usah dilelekno. Tugase sing urip ndongakno, kan ngoten nah. Ndongakno mandar disepuro. Krana sing medeni niku mboten ten mriku. Kan man aqra bidamin akhin, tiang sing ngucapaken ngakonaken eleke wong, dosane wong, niku lam yamut hatta ya'malu. Wong sing gunem eleke wong sing ngarani wong iku elek dosa bareng kali. Terus ngilok-ngilokno. Niku dheke gak kira mati kejaba nglakoni apa sing diomongno lho. Medeni to? Lah, jadi jenengan nak kepingin sae carane ngeten. Wong salah ya salah. Diproses, dihukum. Mari ya wis. Ojo dilok-ilokno maneh. Dungakno mandar oleh hidayah. Ya. Wonten tiyang nu ngelek-ngelekno tanggane gara-gara anake tukang mabuk. Bejat kon le sak wong tuamu bosok kon besok. Duwile-ilokno tapi ngilokno suwe-suwe timbul kebencian. Gak duwe timbul rasa saken. Gak ndungakno les lereno enggak tambah wis terusno nyonyor kon besok tambahan Mas. Akhirnya ternyata putune dhewe luwih nemen teko anake tanggane. Ancen ngoten niku bahaya lho. Makanya sing bener salah ya tetep salah, kudu diproses. Berita menyebar ya wis sak nalika, mari ya mari, wis gak usah di elek-elekno maneh kan ngoten nah sebenarnya. Kenapa medeni ngoten. Lah kula sae kula dukung. Wis mari ya mari ngoten.
Kalau masih kula nggih dereng mesti, jenengan nggih dereng mesti. Kan nggih ya. Bisa jadi sing nyekel ambek sing dicekel suatu saat itu iso apian sing dicekel barang. Sampeyan gak percaya? Kula nih ate mbuktekno. Wonten tiyang sing nderek napa jenenge niku lho nganu toko-toko miras niku lho. Ambek nggo pentungan. Sweeping, ngerti sweeping ah? Wong sing duwe toko miras niku di-sweeping. Wonge digepuki, tokone dijur, mirase digawa. Haram. Tiange niku tobat. Nate cerita teng kula. Sing jenengan dawuhaken leres Gus, leres. Kula pelakune. Apa maksudnya? Kula nate nderek sweeping ngoten niku. Nggih maca takbir barang kula. Tak gepuki wong sing dodol miras. Dodol minuman keras. Mirasi kula rampas kali kula. Menene tak gawe mabuk mbek arek ngono. Lak gendeng ngoten niku. Berarti kan luwe nemen. Luwe nemen ambek sing kadang sing disuwiping mek dodol tok. Sedajan niku haram. Tapi niki tambah mabuk. Kan kadang ngoten niku. Ono maling kecekel ya salah wong jenenge maling. Gawepuki malinge. Dek wong wah melok ngepuki padahal dhek ya tukang maling pisan. Lha berarti kan munafik. Makanya lak pamangge ilmu sing kula pelajari wong salah tetep salah, dungakno mandar mari sing wis ya wis, gak usah dieleleno terus. Mari dihukum, diproses nggih pun. Serahno sing pihak berwajib, serahno Gusti Allah. Wong awake dhewe niki urip ora rawuh. Urip niku sik perjalanan, gurung tutuk ngene. Bisa jadi sing apik dadi elek, bisa jadi sing elek dadi sampean mlaku wis genah tengah dalan mlehor ya sarat-arat. Sergep moro-moro dadi males, makane hati-hati. Terakhir. Makane sing ndablek-ndablek sampean adani ae, kan ndablek. Wa indal hariq lan nalika kobongan, adzan ono kobongan, adzan. Wa inda tahulin hilanin lan nalika ana den ganggu jin, ana wong kejinan diadani. Mulak jarang kepang diadani kena wong enggak ya? Diadani. Moro-moro dadi males, makane hati-hati. Terakhir. Makane sing ndablek-ndablek sampean adani ae, kan ndablek. Wa indal hariq lan nalika kobongan, adzan ana kobongan, adzan. Wa inda tahulin hilanin lan nalika ana den ganggu jin, ana wong kejinan diadani. Mulak jarang kepang diadani kena wong enggak ya? Diadani. Tamarrudil jinni tegese delurunge jin. Niki hukume sunnah. Wa huwa lan sunnah lan den sunnahaken wal iqamatu iqamah fi udunil mauludin ing dalem kupinge anak kang den lahiraken wal khalfi musyafirin lan burine wong kang lunga. Kata anak lahir diadani kuping tengen, diqamati kuping kiwa. Wong kate lunga adzan sunnah, kate lunga haji adzan sunnah, ana angin banter adzan sunnah, ana kobongan adzan sunnah, ana kejinan adzan sunnah, ana wong murang-muring adzan sunnah. Sampe lak praktekno gak usah nang wong liya dhisik, nang keluarga mawon. Kok bojone murang-muring cekelen ndase kupinge adzan ngono. Allahu akbar. Lah apa sih Dik? Wis meneng Pak, tak adane jek nemen-nemen sampean ngono. Adzan ono wis ngono. Dipraktekno seperu iso kenduh ngono. Lah nang wong liya ngamuk. Tapi lak nang keluargane dhewe insyaallah nggih mboten. Wah anake ngamuk ceklen sirahe maro adzan ono. Allahu akbar. Lah apa sih Bu? Wis meneng. Allahu akbar. Sampai mari kuping kiwa diqomati. Ternyata ngeten iki lak gelem dilampahi wis istimewa, wis gak usah nang ndi-ndi, wis diobati dhewe dene slamet. Kula pribadi mboten setuju nalika ana wong berkedok agama tapi berbuat sesuatu sing melenceng teko syariat. Nggih sampean melok kiai-kiai kita mawon, mboten kakehan pola. Yai Arifin niku
pengobatan damel kelinci, donga sing ngoten niku mawon, Bu. Niku kan manfaate gedhe. Mboten sing aneh-aneh. Apa sampean dodoku loro, bukaan klambine, walah. Tak cekle dodo. Waduh niku sing bahaya mangke. Kecuali sing mboten saged mboten kudu. Contone ya kaya dokter niku wau. Jenengan saged sing kula aturaken saged memahami punan. Jadi kula niki kadang saaken ndelok para santri, para kiai, para ustad niku kadang nggih saaken. Makanya awake dhewe kudu bener-bener bijaksana. Nggak ilmu sing bener-bener ilmu sing temenan. Kersane sae ngoten. Dadi sing wis ya wis, ayo sing gurung ayo ditata, dihati-hati ngoten. Diniati sing bener. Ojo diniati sing mboten bener. Atos-atos, ojo niati nyambut gawe, ojo niati golek. Lho kathah lho ngoten niku. Kathah lho. Kula pun tuwuk ngoten niku. Lho, kok wis anu? Nggih, kula kenging madosaken sak menten bebas wis beres lho. Hati-hati lho, ojo niat golek keuntungan. Niki awake dhewe bener-bener amar ma'ruf nahi mungkar. Lah anjen apik ayo ditulung, lah anjen elek ayo dibenerno, ojo nyambut gawe. Wis salah kon tak bebasno bayaran sakmene. Wah, wis iku wis mboten genah niku punan. Makanya kudu lillahi ta'ala. Faslun utawi iku fasal fil adani dalam nerangaken hukume adan wal iqamah lan iqamah. Huma utawi adan lan iqamah lughatan ing dalam lughate al iklamu iku meruaken. Wa syar'an lan ing dalam syariate ma iku lafat urifa kang den weruhi apa ma minal alfa di saking pira-pira lafat al masyhurati kang wis masyhur fihi ma ing dalem adan lan iqamah. Cara bahasa lughate adan niku ngekeki ruh. Di beberapa kitab niku wonten beberapa pendapat, di antarane ngekeki ruh melbune waktu salat. Wonten sing maringi pengertian ngekeki ruh salat 5 waktu. Berarti adzan niku khusus kanggo salat 5 waktu. Wonten sing berpendapat ngoten. Wonten sing berpendapat kanggo ngekeki ruh melbune waktu salat. Oh iki zuhur, iki asar ngoten. Adzan niku lafate pun kinaweruan, pun masyhur. Nggih, sing biasa jenengan mirengaken niku. Wal aslu tawi kang asal fi ma ing dalem adzan iqamah al ijma'u iku kesepakatane ulama al masbuqun kan den dingini bi ru'yati Abdullah bin Zaid kelawan impene Abdullah bin Zaid al masyhurah lailata tasyawaruh ing dalem wengine ing dalem wengine musyawarah sahabat fima ing dalem masalah barang yajma'u kang ngumpulaken annasa ing menungso wa iya utawi ipen kama kaya barang fi sunani Abi Dawud ing dalem kitab sunani Abi Dawud an Abdillah an-Nauqal la ma'amarah are kalane merintah an Nabi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam binakusin kelawan kentongan utawi lonceng yuk malak hale den gawe apa ka nakus liyut roba drapun yen to den bukul bihi kelawan nakus linnasi maring nusa lijam'in kanggo ngumpulaken lijam is sholati kanggo ngumpulaken salat. Niki jenengan pahami jane mboten salah paham. Asal usule adzan iqamah niku kesepakate ulama sing waktu niku ana musyawarah di antarane sahabat, berarti ana Kanjeng Nabi barang. Ya apa carane nyeluk wong cene iso kumpul nang masjid. Singen lak wong Yahudi niku kan
Nyeluke ndamel trompet, wong Nasrani ndamel lonceng, wong Majusi ngurupno geni. Cara gampinge samangke ya cara gampange kembang api ngoten niku. Lah pada waktu niku ternyata Abdullah bin Zaid al-Masyhur niku ternyata diimpeni bengi niku. Kula nate matur jenengan, ngimpi niku lak nabi kan wahyu. Lak para sahabat, para wali niku jenenge ilham. Mangke jenengan mirengaken kene. Wa ya utaiman kama fi sunanil Abi Dawud, impene Abdullah bin Zaid niki diterangno di kitab hadis Sunani Abi Dawud an Abdullah an-Nauqal lama amara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Nalika Kanjeng Nabi niku merintah bin nakusin kelawan mukul ya mala liyut roba bihi linasih li jam'is sholati. Arek wong-wong celuken cara kame. Ae celuken wong-wong kon sembayang. Mbok ngepuk apa ta apa ngepuk kentongan apa-apa pokoke wong-wong krungu ayo kei kumpul ngoten. Nggih maklum biyen kan dereng wonten speaker dereng wonten napa. Dadi zaman kuno biyen itu berarti ulama-ulama kita niku jan jeli saestu. Makanya dik langgar-langgar ya ana kentongan. Lak jidor niku kan asal usule kan saking perintah Sunan Kalijaga merintah gubernur pertama Semarang namine Sunan Pandanaran niku kengken damel beduk. Beduk niku nggih gelondongan gede wonten dufuf nu terbang. Lah beduk nu sing gede dipukul kali tutukan. Nah, beduk niku sing merintah Sunan Kalijaga, sing diperintah murite namine Sunan Pandanaran. Lah beduk niki ditutuk di jerone masjid, wakilatan Masjid Demak. Sing nutuk namine Syekh Usman Abdul Hamid, terkenal Mbah Dendeng. Lah Sunan Kalijaga waktu nutuk jidor niki kan orang-orang itu sempat bingung ana apa. Lah tutukane Sunan Kalijaga kan deng deng. Wonten apa wonten? Masjid sik sedeng, masjid sik sedeng, masjid sik sedeng. Nah, saiki wae salat kan ngoten. Makanya jidor niku beduk kan ana nggih mek di Indonesia, terutama di Jawa. Sampeyan golek di Mekah gak nemu. Lah biasa sing dilanggar iku krana langgar iku cilik dikai kendongan sesuai mbek cerita niki. Kendongan dong langgare sik kotong, langgare sik kotong, langgare sik kotong. Sampeyan gak percaya terserah wong cerita kok. Lah asal usule adzan ngoten, ngekek ru wong iki lho wis wayahe sembayang. Lah Kanjeng Nabi pernah merintah ten sahabat tuh wis ayo wong-wong celuken mbok ngepuk kepukulan apa kentongan apa wong jane krungu. Terus wonten sing tofa mubeng bi kelawan ingsun wa ana hale utawi ingsun naimun iku wong turu. Abdullah bin Zaid niki Abdullah bin Zaid al-Masyhur niki waktu niku tilem krungu swara niku. Krana wa ana naimun rajulun yahmilu nakuson, ana wong niku nggawa kentongan iki. Dadi biyen niku ya kaya wong patrol mlaku keliling. Ayo wae sembahyang, ayo sembahyang. Nah, ngaten. Ayo sembahyang. Kaya arek saiki ya sahur ngoten niku. Fi yadihi dalam tangane wong. Fakultu mongko matur ingsun. Dadi ditangletaken ya Abdullah he kawulane Allah atabiu anakusu ana to ngedol sira anakus ing kentongan kon dodol kentongan dodol lonceng kon dodol apa kon tutuki iku. Nah kala wa ma tasna lan apa sing kon gawe bihi kelawan kentongan niku lan jen niku duduk kon dol apa kon tutuk ini. Lho niki fakultu nat'u bihi ila sholat
ngundang-ngundang kita ila sholati maring salat. Nah niku. Niki kula nutuk niki krana dikengken Kanjeng Nabi wong-wong dijak sembahyang nang masjid. Lah timbang kula bengok-bengok ayo sembahyang ngoten. Nah akhire waqala awala adulluka ala ma huwa khairun min dalik. Ana ta ora nuduhaken ingsun alama ing etah barang khairun utawi ma khairun iku luwe bagus min dalika sange mengkono-mengkono nakus. Sange mengkono nakus. Fakultu rajul lahu nggih. Balah nggih. Ya wis kon tak apa kon kepengin ro tak duduhi cara sing luwe apik teko iki. Nggih, napa niku? Lah fatakul mongko ngucap sira takulu mongko ngucap Allahu akbar ila akhiril adzan. Ila akhiril. Sumastakhara mongko kari-kari mundur sapa rajul anis ing ingsun ghaira ba'idin hale ora ado. Sumakola mongko kari-kari matur sapa rajul wa taqulan ngucap sira idza kunta takalin ngadeg sira ila sholati maring salat Allahu akbar ila akhiril iqamah. Jadi adzan iqamah niki diperoleh lewat ilham utawi wahyu. Niki lek ten sarane Kanjeng Nabi nggih pun angsal, wahyu niki pun angsal. Mek dereng disampaikan ten umate ngoten lho. Lah umate dikumpulaken wis ana sing ngimpeni. Pun mangke ten wingking jenengan paham. Niki lak tem mriki diceritakan niku disepakati ya wis lak ngono adzan iki adzane Allahu akbar ayo disepakati wis gawe ngekek ro mlebune waktu salat ngoten. Lah begitu pun ngoten niku wis ero wong-wong wis ero lak niki lafat adzan teko impene para sahabat wong saleh-saleh niku. Falamma asbahtu mongko ari kalane mlebu isu ingsun ataitu sawan ingsun an nabi ing Kanjeng Nabi fa ahbartu mongko nyeritani ingsun hu Kanjeng Nabi bima kelam barang raaitu kang ningali ingsun faqala mongko dawuh sapa Nabi innaha sutune impen li ru'ya haqqun innaha li ru'ya haqqun insyaallah iku impenmu iku impen bener insyaallah iku bener wis pangeran ngersakno ngono kum ngadeka ma'al Bilal ing dalem sertane Bilal faalki mongko mulang sira ale ngatasi Bilal ma ing barang ra'aita kang ningali sira fal yu'adzin mongko becik adzan Bilal bi kelawan mara'aita fenau anda kala sedune Bilal iku luwe banter apane sotan sawarane mingkat tinimbang sira ya wis sing kon ero diimpenmu iku bener teko Allah. Niki wonten keterangan itu. Aku ya oleh wahyu ngono iku. Gurung tak sampeno awakmu seru. Berarti iku anjen bener-bener ilham, bener-bener wahyu teko Gusti Allah. Ya wis Bilal uru ana apa sing kon ero niku mang diimpenmu iku. Allahu akbar lah. Krana suarane Bilal iku luwe enak, luwe banter tinimbang swaramu. Makanya Bilal niku kan terkenal suarane enak tur banter. Lah temriki lah fakumtu mongko ngadeg ma'al Bilal ing dalem serta Bilal wa ja'altu lan dadekaken ingsun ulqihi murui mengajar ing napa sing diero waktu ngimpi ale ngatasi Bilal fayadzan mongko adzan sapa Bilal bi kelan mah fasami amangka krungu dalika mengkono-mengkono adzan sapa Umar bin Khattab wa huwa hale utahi Umar fi baitin ing dalem bait. Lho waktu Bilal adzan sing diurui ambek Abdullah bin Zaid niki Sayyidina Umar dek jero omah niku krungu banter adzane Bilal niku. Menek munggah ngoten niku. Lah fa kharaja mongko metu Sayyidina Umar ya juru hale nyeret ridaahu ing ridae surbane ambek nggo surbane ngoten wa yaqul wallazi damizzat bahasa kang ngutus panjenengan Kanjeng Nabi bil haq kelawan hak ya Rasulullah
Laqad ra'aitu teman-teman ngimpi ingsun mislama ra'ah ing umpamane barang ro'a kang ningali sapa Zaid sapa Abdullah bin Zaid demi zat sing ngutus panjenengan dadi utusan ya Kanjeng Nabi kula nggih ngimpi pisan persis apa sing diimpeno dumateng Abdullah bin Zaid napa sing diadzano ambek Bilal kula nggih persis ngimpi ngoten niku pindah. Faqala sallallahu alaihi wasallam falillahil hamdu. Kanjeng Nabi dawuh, alhamdulillah iki kabeh teko pangeran. Kila ra'aha bid'atul asyara sahabian. Den ucapaken ngimpi ing adzan niku bid'atul asyar hitungane welasan apane pira-pira sahabat. Pada waktu belasan sahabat itu banyak yang ngimpi persis kayak ngono iku. Berarti sing ngimpi duduk situ. Tapi temriki wonten keterangan saat temene wahyu sampun mudhun teng Kanjeng Nabi masalah adzan niku. Dadi asline nggih adzan niku minallah ngoten lho. Terus diwahyono teng Kanjeng Nabi tapi sahabat kabeh yo oleh ilham kabeh. Akhirnya disepakati ikulah gawe panggilan adzan, gawe panggilan salat sing sampai sak mangkene iki. Saged dipahami niki. Nah, niku riwayat niku. Lah adzan njen golekno sing penak, sing suarane lantang penak, sing gak penak gak usah adzan. Lah kepingin ganjaran ya qomat ae wis. Qomat itu masih gak penak dadi ae. Lah adzan golek sing penak. Allahu akbar, Allahu akbar. Sing suarane rada mengguk iku aja dikongkon adzan, qomat mawon. Lah niku riwayat dan adzan niku diperuntukkan untuk ngekek ero mlebune salat. Menawi iqamah niku diperuntukkan salat dikerjakan. Jadi salat dikerjakan itu ditandai ambek iqamah, menawi adzan nunjukno mlebune waktu salat. Sing duwe hak adzan niku nggih muadzin. Sing duwe hak iqamah niku imam. Ya napa sih? Artine gak oleh iqamah dhisik sadurunge gak ana imame, gak oleh ngenteni ana imame. Imame sik sembang sunah aja kesusu qomat sik. Imame ana tek qomah. Karena sing duwe hak iqamah niku imam. Lah niki kula terangaken kedhik. Adzan niku ada beberapa yang ditambahi ambek sahabat Bilal. Jadi adzan niku sing asli teko sahabat Bilal niku setunggal. Nggih menika as-shalatu khairum minan naum. As-shalatu khairum minan naum niku tambahan teko sahabat Bilal ki ambek. Krana nggih kathah critane niku. Kan niku enak-enake turu ah. As-shalatu khairum minan naum. Kan memang keterangan itu kan lafat naum gak oleh dawa-dawa. Sing didawakno lafat salate. Cekne nunjukno salat iku lebih panjang, lebih penting daripada turu. Ojo naume sing didawa as-shalatu khairum minan naum ya turu tok berarti. Nah, tadi sing bener as-shalatu khairum minan naum. Lah naume turune titik ae, salate sing akeh. Lho ini kan falsafahe ngoten. Lah salate dindekno naume sing didawakno ya engko turune sing dawa. As-shalatu khairum minan naum. Gak tangi-tangi wong turu. Niku. Dadi niku tambahan sangka saya. Tapi Kanjeng Nabi reman seneng. Wah, sodakta bener kon. Maka sodakta bener kon. Bener. Bagus sih. Bener. Sodakta bener kon. Bener wis. Bagus iki. Terusno. Nah niku. Dadi sing asli niku sing teko impen ilham wahyu niku nggih Allahu Akbar sak piturute. Sing tambahan teko sahabat Bilal niku as-shalatu khairum minan
nau. Pun terus malih ana keterangan malih waqad yusannu. Lah niki lan terkadang den sunataken al adanu apa adan li ghairi sholati maring liyane salat. Adan ya kadang digunakno di liyane salat. Kama fi udunin mahmumin, kaya adan kaya umpamane adan ing dalem kupinge wong kang bingung. Mengungung bingung kok ngungung-ngungunge adan ana lak wis. Kene-kene adane ngono. Wal masyru' lan wong semaput praktekno ta lah. Nek semaput langsung bukaan kupinge. Allahu Akbar, aja dibengok. Allahu Akbar aja ngono. Nah, gitu sing sae. Ah niku wal ghadban lan wong kang morang-muring. Dadi lek ana wong ngamuk iku adan ana cene gak ngamuk. Waduh tambah ngamuk. Muga-muga kiai jenengan, kiai kula, guru-guru jenengan dislametaken. Santri-santri jenengan kula nggih dislametaken. Sedaya kabeh selamat donya akhirat. Sing sakmangke terjerat salah manggar nggih oleh hidayah, sadar saged ten dalan sing sae malih. Sedaya mawon diniati lillahi taala. Al-Fatihah. Oasis Call.